Mahabharata. Anggataraken pitutur luhur isining Mahabharata kawedhar. Narator Kingabei Edi, editor Firmana Setyabudi, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, kameramen Dani Rahmawati, pengarah acara Ibu Tuti Retno. Sugeng midhangetaken tuwin mriksani. Dan sembah nireng ulun kapur borisang mur bengrat sahanan nikang yuan kanang sing dase sumilak kang ampak-ampak pedhut suwuh katiping samirana marbabak bang sumirap sang yang Sraya midil saking jagat wetan amping-amping ing sukuning gunung Lawu gumrah saisining alam peksi-peksi samya ngoceh pilang prenjak nyang srikatan doro bekur merak ngigel ayam alas amelung-melung kaya mungu kang masih padha nindra padha tangi saisining alam para tani padha anggiring kebulan sabine saneh wonten ingkang sami mluku ing sabin angolah siti garu mluku matun tandur satemah katon asile bayem bayu ngedung-ngedung lombok terong robyong-robyong kuwi gembili sak kendi-kendi gedang raja sak depo-depo ana uga para tani kang padha angundhuhi pala kapendhem pala kasimpar pala gumantung pelem gadung ngundung-undung semangka melon asri tinonton katon asri sauruting marga ana uga para tani kang momot asil bumi kanthi kamot dening cikar kageret dening sapi kagawa dagangane ing nagari nagara gung sapelu dadi boganing para kawula sak negari ana uga ing Tegal Pasabinan bocah angon kang padha suka-suka atine merga nyawang sapi wis padha ninggut suket kang ijo royo-royo tetembangan aniyup suling swara ulem malatkung karya endahing swasana datan kadya kang samya lampah para kawula dasih saking negari Ngastina kang padha lumaku sauruting dalan tumuju
ing negari enggal negari Ngamarta. Inggih ing negari Ngendraprasta. Risang Mahayogi sawusing semedi mungguhe ing patra ban dangu aningali wijiling sasangka saking anggraning wukir aglaring tias sira alon wijiling sabda mandeg dhisik Pake, mandeg dhisik niki suku kula pun kesel banget le. Niki pun dumugi pundi to Pake? Iki wis tekan Dilanggung Catur Nyai, tegese tekan prapataning dalan. Yen bablas ngalor tekan negara Ngendraprasta ta Ngamarta negaraning para gustine dhewe. Yen mengetan iki tekan negara Benggala. Yen mangidul tekan negara Ngastina. Iki ora mung awake dhewe sing mlaku Nyai, iki akeh priyayi kang padha lumaku. Amit nuwun sewu panjenengan menika sinten kok ngagem busana kabrahmanan Sang Resi? Lho, apa kowe iki durung ngerti aku sapa ki ora ngerti kowe kuwi? Lho, inggih dereng mangertos, dereng tepang penembahan. Lah iya. Wong aku iki wong Kuncara sak negara Ngastina kok. Sapa to aku iki? Apa kowe ora ngerti? Yo. Wong panjenengan iki mawon mboten mangertos awakipun piyambak kok malah nakeni kula. Iya, pawongan. Aku iki wong sing wis Kuncara ing negara Ngastina, jenengku Resi Wima Sucandra. Klebu pujangganing praja negara Ngastina. Lah niki badhe tindak pundi? Aku momong kareping anakku Siniken Rusali lan anakku si Jaka Kawung iki kepengin pindah ing negara Ngamarta. Lho, lah kenging menapa kok dadak pindah? Kenging menapa Raden Ayu? Iya Kyai, rasane aku tentrem yen nderek gusti-gusti para Pandhawa, utamane Gusti Yudhistira kemyen nak digegadang dadi ratu ing nagara Ngastina, tibane malah jumeneng ana ing alas Kandhawa utawa Ngendraprasta. Mula aku kepengin nderek Gusti Yudhistira. Ya. Aku iki nom-noman, Pak. Aku iki nom-noman kepengin dadi prajurit ning nek direh Kurawa aku moh. Aku kepengin suwita Gusti Raden Arjuna. Piyayine bagus, atine lembah manah, pinter momong karo wong cilik lah. Ya kuwi lho Kyai. Pinmune anak-anakku iki kaya ngono kuwi mau. Janjane aku iki ya abot ing atase aku iki ya Brahmana kok terus melu-melu pindah hijrah ana ing Ngendraprasta iki rak ya dadi duka. Inggih sampun witekno teng negari Ngastina nggih wonten sekeca. Ayo ngono to Nyai nggih. Kula mengke nderek Gusti para Pandhawa kemawon ing negari Ngamarta mengke candhak kulak. Teng negari Ngamarta menika menawi negari menika nek dipimpin tiyang ingkang lembah manah sadu budi para marta manahipun sae atinipun menika rakyatipun menika najan rekaos inggih
gesangipun tetep marem, tetep tentrem, tetep jinem. Kawula, mandheg dhisik. Mandheg dhisik kawula. Anut lakuning Kurawa ing muni atine sang abi manyu kena ing Sidra tandya sang yaki madeg ngambil sanjata saksana mentang langkap ya pinanah Suresrawa mati katibaan uga bondo welatala. Swatama wonten dawuh Raden. Iki para kawula dasih padha para reyongan padha gemruduk metu ing tapel atus ya rada menyang endi. Iki nek pujangga negara Ngastina Wima Sutandra iki Raden. Kula pun Wima Sutandra Gusti. Kowe arep nandi? Kula nuruti anak lan para waris tuwin tanggi kula menika badhe hijrah ing negari Ngendra Prasta. Lho kowe iki majena napa piye? Kowe iki punggawaning praja nyambut gawe dadi pujangga mbantu Bapak Drona kok malah pindah ing negara Ngamarta iki sing kok milih apane iku negara Ngamarta negara anyar. Piye? Nadyan enggal. Nanging kula remen nderek Gusti kula para Pandhawa. Katimbang kula suwita ing ngarsanipun para Kurawa ingkang hambek sumangah sesongaran cukup. Cukup. Mingkemo lambemu Wima Sutandra. Wose kabeh para kawula. Para kawula negara Ngastina saiki padha bali ora kena mbatut laku. Ora kena ninggalake negara Ngastina pindah eksodus ning Ngamarta. Ngopo cah nom iki? Kepareng mboten pareng kula badhe hijrah pindah ing Ngamarta Raden sabab kula nderekaken Gusti kula Raden Yudhistira ingkang hambek sadu budi para marta. Manahipun ora kena kudu bali lho. Iya dalah. Weh la wani bocah wani wae. Luteni apane ayo maju para Kurawa. Ora wedi aku. Wah, dikisruh niki temban. Wis ayo wis awake dhewe entuk kalau jangan berot bae. Berot. Ayo nyanyi dadat nyanyi. Bae do koyo ngono kuwi to. Kawula negara Ngastina wani karo para bojone keparap. Mun witekno tekad-tekatan teng negari Ngastina golekno rasa cerewet wani wani karo oh sambato yo tango Sambato wis ora tau. Aduh, mati. Ya kalah. Aduh, yo. Aduh, ya kalah. Us.
ayo berat bae ayo Nyai. Ayo Nduk. Ayo dadu mlayu. Ayo do mlayu. Wah, dalah. Iki piye kok? Kawula ngasine ora kena ditata parat. Wah. Arep ngopo? Aku ya ora wedi karo Gusti Kurawa. Ayo. Aduh, legane ngati. Lho, apa iki? Wah. Apa jenengmu? Singa Duda. Oh, ya singa kok wani karo Dursasana. Mati kok. Yo. Mati kowe. Ayo. Jeblek. Ayo. Oh, lakon mati dening Dursasana kowe. Oh, monggo. Kula mboten nadrih. Oh. Ayo. Yo. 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 Engkolku. Yo. Ah. Aduh. Ayo. Arep nanti iki. Ayo, ayo, berat. Berat. Ayo mlayu ning Ngamarta. Surem diwangkara kene mangsa kang layon kadya ilang kang memah nise kingkin tambah margeyo sampun dipun adang lampah kula Gusti. Kula badhe liwat Gusti. Kosek to bocah wadon, jenengmu kuwi sapa? Kula pun Niken Rusali Gusti. Kula katilarti yang sepuh badhe nderek pindah ing Ngamarta Gusti. Oh, ngono toh. Niken Rusali. Inggih, ya wis. Yen pancen kowe mantep pindah ing negara Ngamarta. Ayo. Ayo. Tak ter Rusali mengko bocah wadon sak marga-marga mundhak mbebayani. Matur nuwun Gusti, monggo kula dherekaken Gusti ya. Ayo. Ayo tak kanthi wong ayu. Gedhep tidem prabawane ing ratri Sasodara amandreka wuryan tanku jiwa memah nise manggap srinateng dalu sini waka sangya prodase aglaring cakra wala winulat ngelangot betule mandeg dhisik lakune kule iki kok rakyat Ngamarta ki padha gemruduk iki arep padha nandi kok rakyat Ngamarta piye to kok rakyat Ngamarta piye genah rakyat Ngastina ngono kok
Iya iki padha hijrah iki, Mo. Lah iya. Ora maido wong pas. Ini kawula nek uripe ora penak mene ya ora seneng. Mulane arep pindah ning negara Ngamarta iki mau milik Suwita marang Gustimu para Bandara, para Pandhawa. Ya iki nek cara jaman saiki jenenge perpindahan diaspora ngono kae lho. Lek diaspora iki panganan apa? Ngono kae wong sing padha pindah ngono kae lho. Makane wong Jawa diaspora wis pindah ning kapiton Afrika, ning Selandia Baru, Selandia Baru. Ana endi? Ana sakwetane Papua kuwi, Kaledonia Baru kuwi ya ana. Ya ampuh tenan ya. Iya. Wong Jawa ki ampuh tenan. Oh, apa-apa Jawa ki terkenal. Kuliner Jawa ki kabeh enak, ning ya ana sing ora enak. Sing enak iki pamane apa? Gula Jawa. Mesti legi gula Jawa. Gula Jawa ya. Terus kae ayam kampung Jawa enak. Terus daging ayam Jawa enak banget. Ning ya ana sing ora enak. Apa kuwi? Mbako Jawa. Mbako Jawa apa mbok pangan ngene. Pripun niki Ndara? Mulat para sang parapaes munira kamanusan kasrepan tingkaing musuh niran padha kadang yata wang-wangan awang wanake ya leni bumangya paman. Wah, para kawula Ngastina padha pindah ning negara Ngamarta Arjuna. Kakang Mas mesakaken para kawula dasih sami kepengin Suwita kaliyan para Pandhawa yen ngono ayo padha diayomi. Rawulung salahke dening para Kurawa. Ayo diadang para Kurawa. Monggo. Monggo mengke kula rencangnya. Salahe dhewe mimpin ya pajek diundakne 50% kok. Mulane kawulane do pindah. Mula kuwi ayo coba nek Kurawa ndi aku ya ora wedi. Weh, kan sengaja karo Arjuna iki. Ayo. Kakang Mas Watama tanding ana. Wani ngayomi para kawula dasih. Lakon ya dalambungmu Arjuna. Iya. Aswatama ora wedi karo dapurmu. Yo, maju kowe Arjuna. Kagamu parah. Gambak berarti. Ngotok dadaku. Ngewangi para kawula. Ayo. Ora wedi karo merku ora parat.
mandek dhisik nggih, mandek dhisik. Lah, engko dhisik Bima. Wah, kok padha ampyak awur-awur iki piye? Kene. Aduh. Aduh, Yang. Benjut sirah kula, Yang. Tendangi dening Werkudara niku. Wis kene. Kurawa lan Pandhawa. Kowe ora usah padha regejegan. Antaraning Astina lan Ngamarta iki mau sing duwe sapa? Sing duwe iki mau Resi Bisma. Sak perangan tak jupuk tak pasrahke marang Puntadewa karben padha tentrem rukun antaraning Kurawa lan Pandhawa. Gandeng sak tenane kang duwe negara iki mau para kawula dasih. Yen ana para kawula kang pindah ora usah dipesa Dursasana. Ingsun minangka sesepuh pamong agung ing negara Ngastina nglilani mbok menawa para kawula dasih kang padha pindah ing negara Ngamarta. Lah mengko dados suwung ngaten Eyang ora Dursasana ya karben. Sanget para kawula ben suwita marang Yudhistira kaya grenjeting atine. Jer kang duwe negara iki saktenane para kawula dasih kulup iki dadi sarana tentreming Ngastina lan negara Ngamarta. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang kingabe sakon nyuwun pamit mugi panggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.